Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Mulai segede mah. Dumateng para sepuh, para bina sepuh, bapak-bapak, ibu-ibu yang hormati, mangga kaitannya mulai sareng-sareng manjataken puji lan syukur dumateng Allah. Alhamdulillah kepanjenengan sarean waras tempal menuhi undangan Kang Ipin keluarga dalam rangka pertama tasyakur walimatul khitan harapan minati jam abcik ismudin ya. Tapi kali harapan yang akan putarannya yang Irwanto, insyaallah tanggal 21 maring karet. Moga-moga diungkul-ungkul panjenengan sal rahmat taufik hidayah ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Dan tinggalan salam rahmatnya moga tetap ingatasi kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga, sahabat, baginda biadillah. Bapak Ibu hormati, pangapunten kula wakilikan Ipin sekeluarga. Pertama ngaturaken kasuwun kehadirannya, tapi kalian pangapunten apabila hal-hal sing harus ora kemana. Panjenengan saya diundang disapir dongane. Dongalaken maring putrane sing arepan disunati. Moga-moga Allah taala njadikaken bodas sing soleh nalikane dewasa, berguna bagi nusa bangsa agama lan piterusé. Moga-moga paringi waras jagat alafiat kelawan ridhone Allah Subhanahu wa taala. Sakaping kalian undangane kanggo Kang Irwanto sing arepan umumah. Moga-moga umumah yang sing dajawakaken jodone jembarakan rezekine, rumah tanggane mawadah warahmah sakinah oleh ridhone Gusti Allah Subhanahu wa taala. Diaturi kedatangannya maring para rasul-rasul Allah wiwit saking Nabi Adam tutup maring Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga nyapaati dongakaken maring perhajatane Kang Ipin teh elah sakeluargane para nasi dilian mulus rahayu berkah selamat oleh ridhone Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya perhajatane diaturi para sahabat-sahabat Kanjeng Nabi, utamanya Abu Bakar, Umar, Mustafa sahabat terusé uga dongane para sahabat uga dongakaken maring pengantin sing arep disunati, pengantin sing arep nikahanaken panalian niki moga-moga ndadekaken wong sing soleh, dadi wong sing berguna bagi nusa bangsa lan agamane. Diaturi maning penajate maring para wali-waline Gusti Allah sing dipimpin kenal Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jalani radhiyallahu anhu. Bukan ketinggalan wali sangat tanah Jawa yang dipimpin Syekh Syarif Hidatullah Sultan Mahmud Sunan Gunung Jati Cirebon. Moga-moga karomahnya para wali ngaromahi maring perhajatane Kang Ipin daerah sakeluargane disuwune mulus rahayu berkah selamat oleh ridhone Gusti Allah Subhanahu wa taala. Diaturianing perhajate maring para kruhune sing Kang Ipin sing wis mundur ning alam dunya turun pidora miji-miji, sing teh elahe turun pidora miji-miji. Bukan saken acara tasakur walimatul khitan walimatul urus tekane ora kerapak netene ora kesarawe pangapunten saagung-agunge lan disiundungane dongakan maring anak putune sing arepan disunati lan sing arepan umumah. Moga-moga dawa jodoh jembar rezekine, rumah tanggane ayam tentrem, rumah tangga kawin sing awal ndadekaken kawin sing terakhir pungkasan. Diaturi maning maring tangga papate lor kidul wetan kulone. Diaturi maning sajarone umah sajabane omah jogan pawana sing kelah keluhuran kenang pajengane Kang Ipin elah sakeluargane. Pungkasan ngaturi maring dinane pitung taune 8 wulan 12 madhab papat kelima tengahe bukan nasi keliwat keruhun lanang keruhun wadon mugia kasa maklum. Mukadimah saking kula ngaturaken cekap bukan anak hal-hal sing ora sono napa
Kula nuwun pangapunten sagung-agungna. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina sayyidina wa karimina wa nabiyina wa maulana Muhammad wa sallallahu alaihi wa ta'ala an kulli sabati rasulillah ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan naibin hamdan wafi'i amwa kalmanidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li Allahumma inna nas'aluka salamatan bidin wa afiatan fil jasadi wa ijazatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa tawbatan qabla maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'da maut. Allahumma hawin alaina wa najatan minan nar. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana wa anta wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barakati al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga Pak siji-siji mangga ya. Gitu siji. Saya ketemu. Biasa itu ngangkat video aja. Hehehe